อีกโลกเคยทานได้บอกได้บอกได้บอกได้ผู้ชมชาน้องเดี๋ยวเราไปไอ้โอ้โอ้ยาเด็กโอ้ยาโอ้โอ้ยาโอ้bocah kok ora duwe duga kira blas. Aku pegel lah. Lah pegel ki ngopo? Lah bocah sak entung ngene kok. Lah bocah sak entung lak bolah apik meriah. Enek apa ki? Hadiah ya jatil iki. Ya gede. Wong lanang ki jenenge sapa wong lanang sing gelem rekoso? Kuwi bakale urip mulya. Jare sapa tangga kuwe lho. Kerja rekoso bale-bale ya gendeng kok. Lah iki kok jeblas ae lho. Maksude ki wong lanang ki lak apa ki tanggung jawabe wong wedok. Jare sapa? Sapa sing ngomong? Ya jare kuwi ki to. Aku ane lambene lho. Lah apa? Tanggaku tinggal luar negeri sing wedok malah rabine ngono tanggung jawab dasmu. Saiki ada teko kono to. Paling ngendak dhewe iki lak rawuh wonten desa Kalisat. Kudu Kalisat. Lha apa? Desa ora nek banyu iki. Kilosat. Lah ya Kalisat ki lak acara meriah kaya ngene. Acarane Sinoman. Kudu Sinoman menika ngresemene wit jati menika wae. Wit jati potong ngampu kuwi kok. Lah sok lene ki delane jati malah kaya kulo kuku. Ora lene diparakne rene lah dhewe lak kaya laron iki engko. Ya ro aku. Paling ngendak kowe ya pola sing apik to aja irine bocah iki. Kowe mang ngejek nyapa? Semok. Sing semok apane? Bokongmu. Bokong sing kiwa tengen. Temen. Nyapa kok tengen? Sisik. Kowe iki aja ngono kuwi lho, kowe omong elek ngono kuwi apa ki pirsani ngene iki ora apik. Ning kono nek kanca-kancamu TK, sapa to sing marahi kowe omong elek ngene iki? Wis mungki. Lambemu kuwi mbok sing apik lho. Marahi bocah cilik lho kok ngomong elek ngono kuwi apa patut ngono kuwi. Disawang adik-adik lah diadil iki lho patut ngono kuwi. Loro matamu. Otakku terus Banter kowe kok. bene kok. Pola sing apik. Ale. Ditandingi. Ale. Ya ya iki ngalih iki lho. Wis. Ayo le. Iki sebenarnya malah kok tuyul iki lho. Ambemu mbok iki. Iki Kaget. iki ono jelmaan Mas Konggi. Ora usah nyandak-nyandak kok kono kuwi ngopo. Lah iki lampune iki lektik. Dase gunda malah gilak. Malah kaya jamu mente. Lah nek kae lak kaya artis yang terkenal ning Cina jaman semono. Aloy. Saiki Aloy, biyen Boboho. Bobo apa? Lah sapa? Kuwi ngono doble prongos kuwi. Aja dumeh kowe iki nek semiran terus kemlelet. Ngapa? Nuwun sewu kowe nek madhep rene disawang kok kono. Madhep rono kaya sikat WC iki lho. Dan iki dasmu. Kok Ale. kemlelet. Yo ayo. Cek. Iki buat Mas. Cek.
Nadine ya ampun. Diwehi kalangan sakmene iso tuntutan Jokono. Nuwun sewu, Mbah Uti. Menika lak disalimi pongge nggih. Anu jenengan tingali ali-aline kelong napa mboten? Mbokku demben disalimi iki ali-aline ilang kabeh. Sing ngongkon potonganmu kuwi. Tanggapan sepi mbokku gelange gedhe jumuk. Mbae nyapa tak paring nyapro ora? Ngopo? Aku metu rene. Heeh. Wah, nggo antenge bocah iki anake sapa? Masa ngono. Ah, Mas Semoy. Ayo mes semua iki. Lep cilik Terus ya tontonane iki ning kene, hiburane ning kene. Loro. Makane apa ki Mbah Uti menika lak seneng. Seneng apa? Lah kok ora Yo seneng? ora kok minyake mbok kaya kene iki. Ngopo sing kene ngopo? Casablanca wangi. Lah kono kene. Remason tok. Kowe iki mbok aja ngono lho. Buka wadi lah wong tiyang sepuh ki nek kena angin bengi iki kerep gampang masuk angin. Maju-maju jangan. Antisipasi lho. Nuwun sewu warga masyarakat Kalisat niki sehat sedaya nggih, Bu. Amin alhamdulillah. Sing wonten mriki sehat nggih, Pak Bu. Alhamdulillah rame. Nuwun sewu bapak-bapak ingkang mriki sehat sedaya nggih. Alhamdulillah luar biasa lho. Iki Sinoman Daruanom. Luar biasa. Luar biasa ora umum. Kuwi wis apa ki? Ayo, kowe ndasmu potonganmu gundo tak gedhek. Omak dandung. Nyapa to kowe iki? Kowe potongane mik. Acara bengi iki meriahe kaya ngene. Meriah, Dong. Kuwi sesuai kaya jenenge Sinoman Daruanom. Daruanom. Apa to tegese Daruanom? Daru iki demet ya lho. Ini apa ganti? Roko kuwi. Alah. Cek matane. Ojo seneng-seneng itu. Untung ya mentung lho, Mas. Kowe iki bojo. Iya ya. Cek pisan iki ya. Daru ki apa to tegese? Demet. Demit potonganmu Daru mau. sak demi kaya demet ya. Daru ki nek men kowe iku ora seneng aku ngono kuwi. Ora ro. Niki pemuda mriki wonten pundi niki? Mlempake niki. Kalau ngetera apa lho? Jogoson lho. Ndi? Kayak matamu PC kae lho. Oh, teng mriko. Daruanom kuwi nek menurut bahasa sing tak teliti mau. Daru kuwi artine cahaya. Anom kuwi enom. Nom. Dadi wis terbukti Sinoman kowe kene iki bocah enom sing iso madangi desa Kalisat. Contone bengi iki gawe acara rame ora kok dienggo dhewe tapi dienggo masyarakat setempat. Apik lho iki. Lambe ditanggap munimu ya ngono kuwi. Iki bojo penyu. Yo, Pak. Lambe ditanggap yo. Cahaya. Sinoman kene duwe hajat iki. Lah wis terbukti lho, apa iki nom-noman kene Sinoman kene iki. Ini adalah contoh generasi apa ki? Kemajuan negeri Indonesia Raya. Contohnya yo ning nggon Kalisat iki. Kok dandeng-dandeng lho. Tak kendas dasmu. Wabah. Lah nek kowe iki paling endak yo duwe pitutur apa? Ngapa nuturi urip kowe murat marit kok nuturi wong kene iki kocok lho. Ya Allah, wong masyarakat kene Sinoman kene kok nanggap gandeng. Daru Dadak. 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 Apa saapa dadak ya iso Sinoman iki ora mikir wektu, ora mikir dina. Lek didadakne iki dina ya kabeh mlempek. Sak mepet-mepete dana, sak mepet-mepete dina kuwi mesti iso Lek kecukupan. dana ora mungkin mepet wong kene iki wong sugih lho Pak Darwano. Son duwe dhewe, lighting duwe dhewe, panggung duwe dhewe. Ya Pak ya. Percaya. Luar biasa Darwano. Apik. Sing urung duwe iki lho. Apa? Apa? Hah? Apa? Lah ya apa? Ru. Kuwi rungokno saka ketua. Apa cah iki sono ditangkap ya ditangkap tapi lek kanggo desa dhewe aja sampe son iki metu. Oh iya sing penting lak dienggo desane dhisik, tangga teparo dhisik. Lah ya apik lho iki. Sepinter aku celuk Iya iki. iya. Apa kowe iki cahaya ilahi. Padha ngono lak ya apik to nek golek ning anom. Iki amanah.
Amanah apa saka ketua duit titik ya ditumpuk, duit gede ya ditumpuk. Ora dipilih-pilih, ora enek sing korupsi kabeh to. Lah akhire apa? Daru alam sugih blegedu. Maju bareng. Ya apik lho kuwi. Nom Nom iki nampa pira bayaran awak dhewe iki. iki kok kono ki lho Konco. Nuwun sewu dumateng bapak-bapak tokoh masyarakat mriki matur suwun sampun kersa rawuh. Terus Balurah niki ki rawuh nggih. Ro lho balura iki plek karo aku lho. Ndi Balurah? Pokoke gede dhuwur ganteng putih. Sing endi? Sing endi lho? Dudingan sing nik ngono lho. Kok ngene iki? Ora metu. Pokoke balik. Metu Oh, wae. balik. Oh, balik. Ora apa-apa. Ora apa-apa, ning omah nek ada. Iya. Sopo yo. Mentem Mas masuk. Iya. Iki lak sing isih nunggu niki bapak-bapak kuangkat. Sapa? Bapak TNI matur suwun sampun kersa rawuh membantu menjaga keamanan acara ing dalu punika. Bapak polisi nggih matur suwun, terus bapak kuangkat sing nomor 1. Ndi? Bapak Dewan matur suwun tesih kersa rawuh wonten Iki Bapak Dewan. Wis nunggoni anak lanang iki to kok. Kowe iki kudu anake iki. Iki anak pungut ya. Bungut-bungut tolak ke Pak Dewan. Bapak Dewan. Jenenge sapa? Pak sapa, Pak? Mas Pak Dewan. Pak Teguh. Pak Teguh pancen bijaksana. Bijaksana nyenengake Di dalam hati. Oh, nyenengake di dalam hati. Bapak Teguh kok ora nyawer. Iki apa to kowe iki? Hah? Kok teko kono ki lho ngopo? Dewan lho, Bos. Dewan-dewan Bapak Teguh ki rak apa ki guyupi masyarakat. Guyupi ya, guyupi. Delokne Pak Adir bosok lho. Teguh. Tekan ngendi-endi enek si apa enek seniman ning ndi paran mergone wong cinta budaya. Cinta budaya. Go, sago nyawer ora Pak Go. Saiki aku jebresmu kuwi ora seneng aku. Ora, biar. Aku ora kok ngarep-arep saweran sumpah demi Allah. Lillahi taala aku seneng karo sinoman kene apa? Budaya di nomor 1 Rok Ponorogo diunggul-unggule. Bocah cilik-cilik delon. Sanggar ning kene ya akeh. Ning lek ora nyawer kok ketok batur. Teko ngono nek Pak Teguh niki namung guyon nggih Pak Teguh, pangapunten. Bacot tapi. Betul guyon. Iki lho bengi iki luar biasa sinoman iki. Ya sik. Esuk mau jalan santai. Yo. Aja apa kita kok ngendi-ngendi sik. Acarane esuk mau jalan santai hadiah meriah. Apa? Niki nuwun sewu kagem masyarakat sedaya. Nek acara reog dereng rampung ampun kundur rumiyin. Hadiah terakhir enten boleh nggih. Hadiah terakhir spesial saking pemuda Darwanom nggih menika terop patang plong menika alhamdulillah mengke saged dipun. Oh betul. Plong botol monstrut. Terop iki lho ora 12. Iki terope sinoman kadone kocok kowe. Iki 12. Ya aku arep ngomong karo Bapak Tentara. Bapak tentara. Bapak Tentara, masuk kula niki seniman, adik kula saiki sandur kula, Bung. Masuk seniman kadang kala adik iki pandang sebelah mata. Sebelah mata. Adikku saiki tak ragati. Ya ampun kok ragati apa? Saiki ten Kapolsek buka mriki, Pak. Dadi angkatan ku lho padahal kowe iki dadi Mas potonganmu kaya codot ngene lho. Kudu angkatan. Lah apa? Kecekel adikku ngono. Kok kecekel nek mamerne kok iso Maling. dicepaki jate lho kah iki sing pribumi kene ya kon niliki ta. Enek gendruwone, Dik. Jadi lelek gendruwone. Nek gendruwone ya engko bengi-benginan iki sing penting iki pribumi dhisik engko lagi dhewe. Dik. Ha ngono. Oh, bapakane iki lho. Koyok sampitake bapakane. Perses.